Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten tepangaken nami kula Aulia Fikis Kaisani saking kelas 11A nomor absen 7. Kula badhe nembang maca pat kinanti Laras Lendro Patet Songo. Marmo tinta beri kula angulah lan tepeng ati rina wengi den anetya pandak panduk ing pambuti bengkas kahardaning driya supaya dadya utami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.